Keneng weh nono dia nyuwangi diremehaken apok gitu wah iki yang lanang yang wadon ta yang wadon yang lanang oh kuale rada gagak digudan adian wah kaya lari wadon emoh makane ta dadi lari wadon iku aja mati awon adian temenan pokoknya mandai pokoknya siapin-siapinnya mandi wah kamu cinta dong no hei apa sing gagah ngono lho aja kaya ngono lho sing gagah ngono kaya film to kapok yo ayo dan gagah bingung wong lanang no tolong wong lanang iku mlakune kudu diagak ketiga ono mlakune ngipet gede ya masalah ayo pian wangonane kari ayu iki yang lanang ang wadon ta wadon nang lanang iki kae wale dira lanang oh kowe lanang oh iya sing iki wedok apa lanang oh wedok nah kagelem mau ayo mas
Thank you.